Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasarasan kawidujengan berkahing Gusti ingkang murbeng jagat, mugi tansah kapatedhaken dumateng penyen sedaya dalah kula. Pengang sepindah, monggo kita tansah nunjukaken puji-puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang paring gesang, inggih awit kita sedaya tasih dipun paringi wekdal kagem silaturahim wonten ing pesanggrahan pengging kanthi dudah lagu-lagu karya Pujangga Yasadipura. Mestinipun sampun trep kita minangka pametri budaya, kita minangka keluarga ageng Kraton Surakarta, menawi saben-saben wonten sarasean kagem dudah menapa ingkang dados kawruh utaminipun mesinipun tetilaranipun para bujangga-bujangga dalem, nyatanipun dereng wonten ingkang saged langkung karyanipun saking Eyang Yasadipura ngantos jaman sak menika. Mila menika saestu silaturahim dalah pepanggihan ingkang mesinipun saged asring dipun wontenaken supados kita sedaya mangertosi sepindah malih nilai-nilai luhur para bujangga dalem. Namung mesinipun ugi wonten ingkang saged memaknai kembali nilai-nilai luhur kala wau dumateng nilai-nilai kearifan ing jaman sakmenika terpanipun kalian situasi lan kondisi ingkang kita alami lan mbok pilih mangke dipun alami ugi dening para anak-anak kita sedaya. Awit nyatanipun menawi janjanipun dipun oncai kanthi saestu nilai-nilai kala wau saestu tasih trep kaporo mestinipun menawi kita sedaya dalah sinten kemawon ingkang tasih ngugemi kabudayan minangka salah setunggalit tuntunan anggenipun bebrayan menika mbok pilih saged nebihaken saking suasana lan kondisi ingkang boten prayogi tumrap kita pribadi, keluarga, masyarakat agengipun dateng kita kabupaten lan negari. Emanipun nembe sak menika wonten kesadaran bilih nyatanipun nilai-nilai luhur kabudayan menika badhe dipun gali kemali, istilahipun dipun dudah malih, sak sampunipun kraos bilih nyatanipun sak sampunipun nalika semanten 50 taun proses pembangunan kebudayaan nasional atus kalau men wasta dipun wastani ngaten proses pembangunan kebudayaan nasional menika kebudayaan nasional menika kados pundi ingkang dipun kersakaken menika mboten wonten wujudipun
Namung budaya-budaya tradisi, nilai-nilai luhur kebudayaan menika sami pecah wonten seluruh wilayah negari kita. Mila lajeng wonten proses reformasi didalah wonten saklebetipun negari Indonesia, namun wonten masyarakat global didalah ugi wonten kawontenan wontenipun konsensus dunia bilih negari kedah menghormati nilai-nilai luhur ingkang menika dados cikal bakalipun kabudayan masyarakatipun piyambak-piyambak. Mila awit wonten wilayah donya wonten kesadaran bersama seluruh anggota PBB melalui UNESCO nalika semanten istilahipun menghormati nilai-nilai tradisi wonten negari mriku wonten reformasi lajeng tundonipun mangke wonten amandemen Undang-Undang Dasar 1950 gangsal salah setunggalipun ingkang baken tumrap kabudayan negari dados perubahan ingkang inggal kala wau negari mengakui menghormati dalah wajib menjaga nilai-nilai tradisi kabudayan ya menika perintah negara wonten ing Undang-Undang Dasar mangke wonten lajeng ugi ketentuanipun wonten Undang-Undang Pemerintahan Daerah ing berikut dipun tegasaken bilih pemerintah daerah ugi wajib menjaga nilai-nilai tradisi dan budaya masyarakat setempat. Mila saestu menika dalu menika sae sanget namung paweling kula dumateng para kanca pakasa utamipun para pengurus ugi para penggagas Pak Dr. Purwati sampun ngantos menika namung mandeg dumugi wonten dalu menika namung prayogi dipun terasaken mangke syukur saged wonten kegiatan ugi wonten daerah sanesipun lan ingkang baken penggagas kedah ugi saged mengartikulasikan kembali dados memaknai tetilarenipun para leluhur para bujangga dalem menika ingkang trep kalian jamanipun sak menika dados pedoman pegangan kagem kita sedaya anggenipun nindakaken nglampahi dados bagian kalian anggota masyarakat sanesipun. Awit piwulang kraton ngaten menika menawi dipun wastani piwulang kagem pribadi namung ugi kagem masyarakat. Istilahipun jagat cilik jagat gede. Makrokosmos mikrokosmos. Menika saged kagem kita pribadi namung ugi saged kagem masyarakat ugi saged kagem pimpinan-pimpinan pemerintahan negari. Mila menawi menika saestu kita agem gondelan mestinipun saged damel suasana pribadi, suasana masyarakat, suasana kota kabupaten dalah suasana negari langkung ayem tentrem lan mugi-mugi ingkang penting menika saged ngempalaken gagasan dados saged njagi keutuhan negari Kesatuan Republik Indonesia menika. Kados ingkang dipun cita-citakaken para pendiri Kolombian. Terus wontenipun negari menika kan kaangkah supados kita sedaya masyarakat menika kehidupan panguripanipun saged langsung langkung prayogi. Nah, sak menika dereng rata lan menika PR-ipun. Mbok bilih menika ingkang saged kula aturaken boten prayogi menawi kula matur kekathahan namung sinau malih paweling kula dumateng ingkang menggugati utaminipun pengurus cabang ugi
Dr. Purwati sampun ngantos mandek wonten ing dalu menika lan sampun ngantos menika obor blarak. Namung PR-ipun panjenengan kados wingi kados semanten nika saged pun terasaken malahan mangke wonten tratah sanesipun. Matur nuwun menawi wonten atur kula ingkang mboten mawi kula nyuwun pamunten lan sepindah malih tambahanipun mangke kula kan Gusti nyuwun pamit rumiyin amargi dobel acara dalu menika ingkang sedaya iki nyuwun rawuhipun Gusti dalah kula. Ngaten matur nuwun billahi taufik walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.